Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad rumaksa ingsun laku nesta kaya warang kelawan maka hawa kang dhuwur angkara senadyan setan gentayangan tansah gawe rupitang hingga pupu sing jaman jiwangga kalbu samudra babuta ing laku tumuju dhateng Gusti dat kang amurpa tumati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa piranti mukti ingsun tanpa piranti rumeksa ingsun laku nesta kaya warang kelawan maka hawa kang dhuwur angkara senadyan setan gentayangan